Yo. Gerangan Elita. Sampai bawah. Iki panitiane ya sing ndek wingi. Nggih. Mas Agus keranggan ke ya rawuh. Ndek wingi kok ndek wingi ki ning ndek wingi. Ndek wingi Mas Agus ya enek. Oh, kan adewe enek. Awake beda alam, Mas. Enggak, wong adewe gak enek kok. Mas Agus Pade Setu ya enek, mau bengi iki ya enek. Lah kan adewe enek ya. Lah iya. Pak Jumati, Pak Erwi iki ya enek. Adewe enek tuh. Beda alam. Oh iya, beda. Kita kemarin bertiga ya. Kamu sama siapa? Kamu kemana? Kamu sama siapa? Yusuf Ansor. Sing mbok sebutke iki ra ono kabeh. Iki Mas Wardoyo juragane motor ya rawuh. Oh iya. Mas Mono, Pak Deku Pono, Pondok Capi ya rawuh, Pak Diari. Ponoson. Tutu. Lah sapa? Tambahi lho ono. Lah iki lho, Pak De Mono. Yuk masukin cok. Apa kowe ra kelingan? Pasukan
Iki sak pupuh meneh munggah ning pelaminan lho. Pak Parjo ya rawuh. Ya to nih. Sing di pasar darurat kapuk. Iki keluarga besar Cengkareng kapuk ya rawuh. Kandhane panitane padha dingi kok ya. Doyok ning ya rawuh. Dek iki ning endi? Yusuf Ansor. Maju munggah kabeh yo. Foto karo sing di omah. Sak pupuh melih Mas iki. Ya. Apa kowe ra kelingan? Mbak jangan jauh-jauh. Mbak jangan jauh-jauh. Ya Allah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Maaf Bapak. Nggih. Bapak. Matur sembah nuwun. Masya Allah, Masya tabarakallah. Kowe nganggo kudung sik engko. Kudungan sik. Kudungmu cek siji to, Mas. Kancane abang lho Mas. Nganggo kerudung sih. Nganggo kudung sik. Gek bali rene. Nah, dijikok kudunge. Ijo, Pak. Ini ya ora apa-apa rezeki kok 100 orane 10.000 butuh 100 nggih Mas nggih. Nano. Matur nuwun mugi jenengan pari sehat panjang umur Ibu. Amin. Kok dongane terus dawa lho. Mau kene. Masukin, Dik. Apa kowe ra kelingan?
matur sembah nuwun. Kadang-kadang campur sari garangan elit. Pak Jum nakal tenan lho. Lurahe jahae sih.
Iki sing durung absen sinten iki? Sik suwe aja lali pawelingku. Sinten iki sing dereng absen? Ayo Pak Lurah, dan Pak Lurah. Pumpung Pak Lurah jak hae. Pumpung wong nang kene iki, pumpung nang kene iki. Pak Lurah. Kok nek semule angel. Pak Lurah. Pak Lurah. Lo. Mas Wardoyo urung. Ganti dangdut jarene. Nggih. Requeste panitia iki. Nggih. Ditelaske. Aja lali pawelingku. Uga mono nimas janji-janjimu. Aku kang setia satu. Dangdut yo. Monggo Mbak Narto. Sayangku. Yo.
Monggo Mbak Narto. Mbah Narto sayang. Mbah Narto. Lah. Niki tambah ganteng lho anggere tambah dino tambah ganteng ngene lho. Oh. Gak popo lah engko nek gak ditipi ya. Gak ditipi ya engko gak enek sing ngerti. Ojo mbok syuting sik, Mas. Ojo mbok syuting sik, Mas. Kamerane barak. Nah, kamera kene ora. Puter Mbah Narto sana, Bu. transaksi karo pacare. Putar sana. Pacare, Mbah. Putar sana dulu. Nah, niki sing kudungan-kudungan mawon sing disukani, sing kudungan. Nah. Wis, Mbah. Oh, dereng, Wis porong. dereng. Rek ya suwe men tuwa barang. Niki nggih kudungan lho, Mbah. Gak apa-apa iki loro-loro kudungan niki, Mbah. Kowe loro jarene. Syukur bisa. Gentosan. Jare mau wis aku. Meleh nggih mboten napa-napa, Pak. Malah pahalane langkung kuatah. Menika wulan Sawal menika wekdalipun berkah ingkang melimpah. Pokoke iki. Iki anake sapa? Lah iya ora jelas kowe anake sapa. Kowe gak jelas. Le Mbak Narto karo aku ra cinta lho. Bablaske iki anake sapa? Piye nek ngene iki mosok beda? Malik Slendro, Cok. Anake sapa? Ditutup sik. Nah.
Syukur bisa awang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lopo ayo babaske apa Mbak Mudangan anake sapa? Tak lilani gonemu pamit lunga mung welengku jangan desa brono ning luar negeri kudu sing hati-hati anak bojo ning omah ngeteni Pabudan kula bapa Lurah Ngerombo Mbah Narto sehat selalu Jeng